Chaser. Chas. Chas, chas. Chas, chas. Dek, dek. Sekarang ini ke sarjana seni bu, nggih, Mas Irwan. Gada sanggar, namanya Sanggar Dewantara. Nah, ter. Iya. Jos. Nah, dicaman dureng. Nah, gusiri katuran jumenang. Oke. Diapit karo domas. Pager ayu, pager bagus. Iya. Bapak ibu ini kan cuma menang reng. Nah. Monggo Papa Rastian kali ibu jumenang. Tak gendong mi susu. Ya pas men ya. Penak ya. Wah, garenge ngejabatir rupane iki. Monggo. Ayo ngejabatir, reng. Foto, reng. Nah. Ayo action, action, reng. Bapak Ibu Binara, mantan G Binara. Nah, reng, iki ora kanggo dialog-dialogan, langsung. Nomor piro, reng? Langsung lanjut. Ayo, Mas. Aku tukang tipu jopaten nih. Nah, sing seru maning men garenge krungu rada. Waduh wani reng karo wis wani karo kowe reng wani awas iya nah jos waduh mendingan reng kebengkok reng pancal orang ngerti nganggo jarit ya nang apa reng loro keplarak aduh lah karo kae bereng ayo dijak reng wani apa ora kae reng. Nah, wani pora reng. Nah, dicak gelut reng. Nah. Ah, kira rupanya luwe wani reng kireng. Awas. Waduh. Gas. Bro wani reng oh lah aja tambani aja tambani mana aja tambani pan ora man aja tambani men pan ora ala bro ayang goyang ayo pokoknya joget
rampung reng. Isih kok reng. Isih kucang jair mana yo? Isih kok ya. Nah. Ayo goyang temenan ana yo. Nah. Wih, temenan rampung temenan reng. Nah, wis tinggal reng. Wis tinggal bereng. Lho kae kok dipateni sing ngongkon mateni siapa? Entek kok reng. Durung entek, wong sing entek kuwi sing nyetel. Bisane pateni, Mas. Ah, aneh. Wis ora apa-apa. Ah, wis. Malam lenjangi, ku jalan
hati tambah beban. Terima kasih Mas Gareng.